Jarine sapa? Lho, buktine nggih mboten keringetan, mboten menggeh-menggeh ngoten kok. Aku wae sing lungguh. Ora ngerti nek iki asam urat. Ya jenengan iki dagelan lari aja ditambakne, yen gerah apa-apa iki tambakne ngono. Wis ben. Penyakit kok dibenke. Aku wayahe mati dhewe. Wong kene iki dengenane lah ya kaya jenek usum nun sewu. Napa? Beleken. Nggih kanca kula nggih kenging kok. Lah iya. Beleken. Dek seminggu iki blobok iki wangel. Dilangi angel. Aku kok Mas Dirman. Oh, Pak Dirman PSHT. Umure 70. Nggih. Mas kowe kalingan tombo lawas kae. Roh. Terus? Apa Mas nggo beleken ngene? Uyuh. Karo kae. Nggih. Pada esuk iki. Anget-anget pesing-pesing biyene. Tak go nglenthek. Lah kok kurang? Lah terus? Bojoku tak gugah. Ndang to sak cingkire. Ngono kuwi sing mandi iki uyuhe dhewe kok malah wong liya dikatutke ora. Doktere dhewe kaya iso nambani. Nggih. Anu Pak Dokter niki lah kok doktere pancaroba Pak Kirun. Oh, perubahan cuaca. Perubahan teko Nggih. musim kemarau rendeng. Nggih. Hati-hati. Nggih. Ki tak weni pupuh nek cara biyen. Pupuh. Saiki rohto insto. Oh iya, tetes mata nih kok. Malah ditukok jumukne kok Jepang Hirohito terus delalah Hiromikano ya wis ora. Wis sinden ya, Bah. No. Hiromikano sinden. Kok ditetesne. Oh, nggih. Virus lho Pak Kirun. Tolong ditutup, aja nulari putune, anake. Terus? Virus ki. Nggih. Carane Ditetesi ku Selasa sampean rene nek kurang padang. Jam 7 sore wong iki jek nemen aku balik. Lah kok doktere ya wis walah Pak Kirun aku ya kenek. Dadi doktere matane ya lara dhewe. Ngadeg 750 matane. Alhamdulillah. Monggo Cak Kamit, Cak Komet. Iki pasangan iso salin nggih, nggih. Ning upami Cak Komet niku jenengan Jakbah niku pas. Mergo nuwun sewu, lagak lagon suarane Lembanyol niku meh kaya Cak Bagio Suwargi. Aku wingi ten Bojonegoro. Lah, diundang ke Sbangpol Jatim nggih. Sama Pak Wahono Bupati Bojonegoro. Nggih. Iki tak siarne. Terus sekian anak saya pelawak mulai Percil, Komet, Percil, Hengki, nggih. Kuntet, Slentem, ya ta? Nggih. TB, Yudo, Mondol, Joklitik, Joklutuk, Pelok, Slendro. Dari Padepokan Seni Kirun itu puluhan dagelan muda, maaf yang sinau neng Kirun. Produksi dari Patski. Sing 40% iso nerokne Bagio Komet iki. Muga-muga kowe gak ketularan seneng mendem. Sik tak takoni. Nggih, tak takoni sik, lha panjenengan kaya Pak Bagio. Pripun, Mas? Malam Senin. Engko kleru kaya ning Bojonegoro. Lha iki ben bener ngono lho. Malam Senin aku nang Sragen. Lah ya ngono kuwi. Mlaku-mlaku karo tuku duren. Ana arek wedok lungguh ijen bareng tak cedheki. Aku diduduk ganden. Alah pintere. Tang ting tung ting tang ting tung tang ting tung ting tang ting tung tang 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 krek. Selek gede dadi apa le? Oh kok kleru kowe kleru. Kowe arep ngumpani ya kleru. Kowe nek
Niki mboten tunggale semang niku to. Lah iya, kowe iki yo kleru neh. Lah sing ndi Kowe to? ndagel apa piye ra sandalan? Oh, kok tapuk lambemu pisan kok. Lah aku ki penggemar depot Seni Kira nembian. Apa kemare terus ndi bahan mok nggo ngumpani liyane terus aku ora tanggapan ngono kuwi. Niku ngelmu jenengan yen dingge anak putu dadine ibadah. Pahala kagem panjenengan. Bis apa? Lho, jenengan Kok iso pahala lho. Enak Bis pahala apa piye? padha udure aku ndagel dhewe lho. Malam Selasa. Oh, alon-alon. Aku ora nyanti-nyanti. Alon. Ngene iki. Bocah kok pinter men. Nah, terus lagi malam Selasa. Aja kesusu. Nggih. Mulane karo Yogi Bagong ra lucu ya kuwi. Urung-urung kok semang. Ayo, kowe sing ngumpani. Malam Selasa Aku ning Solo mlaku-mlaku karo tuku klopo ana arek wedok rambute dawa bareng tak cedheki. bake mara tuwa. Alah pintere. Bocah kok kaya ngene. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang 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 krek. Wis mirip aja nusul sik ya, Le. Boten kae wis ben. Oh, biasane dagelan blonge coba peteram ya. Ora ngerti alamate kok. Halus. Malam Rebo. Ayo. Ya ngono. Malam Rebo Aku neng Solo mlaku-mlaku karo tuku sawo ana arek wedok klambine ijo bareng tak cedheki. aku dikroyok coro. Malah dadi kancane iso kok malah di Alah pintere. Tang ting tung. Anu Mas Yoyo iki candaya kaya Ngoten iki piyayene iso ora kaya apa-apa iso. kaya bagio belajar. Nggih, nggih. Bocah alah tang ting tung di. Bener tanggapan pundi dados ngono. Ayo laris niki. Laris tenan masalah iki. Tang ting tung ding masalah kanca-kanca nek gambelian. Ndang gua encuk. Lang Kowe iki ndang muni dhewe nek wis ditang ting tuh kena omongan pisan, pinduk wis sing ping 3. Tang ting tung ding tang. Tang ting tung ding. Mayaya panjenengan ki wis laris tenan. Tenan. Dek ning slipi. Nggih. Alah tang ting tung ding tang ting sesonan. tang ting tang ting tang ting. Lah ngono ki del. Malam Kemis. Malam Kemis. Aku neng Inggris Wah, adoh. Mlaku-mlaku karo tuku manggis ana arek wedok ireng manis. nah iki bareng tak cedheki. Kirek didis. Wah, sik der lho si An. Ora nganggo kuwi ora. Kok pinter men. Putrane sapa iki? Putrane Pak Kolik. Ngono ki nek sing rawuhe Pak Bupati. Kolik wis mati arep nusul apa kowe? Putrane Pak Sing urip Hari. pae. Putrane Pak Hariwur. Medeni. Dagelan ra situasi blas. Putrane Pak Hariwur. Besok nek gedhe dadi apa? Dadi maling. Mantri. Mantri. Mantri apa? Mantri suntik. Nyuntik sapa? Bojomu. Lah bojomu lara. Ya ngono apa piye? Wong sing lara beleki abahe kok malah bojone sing disuntik ora. Ben sehat kabeh kok ya. Malam jemuah. Cikno. Aku neng sawah Mlaku-mlaku karo tuku gabah ana arek wedok areke mlumah nah iki bareng tak cedheki ngurep
Was-was ngono karepe. Mbok ya dibuka. Gak ben murep aman. Lah aman sing mau buka kleru Manuhara. Oh, malah medeni kok. Malam Sabtu Aku ra metu. kuwi kleru. Oh, keliru. Mau kok nyatete ra dicatetne. Sing ora metu Minggu. Oh, sing ditakoni aku kok, Mas. Sampeyan nek ngeyel nek sampean ora metu Minggu ya ora masalah. Aku Setu ae ra metu. Kuwi nek malam Sabtu aku neng cepu. Nah, Ku nek malam Minggu lagi aku ra metu. Ngono. Aku metu. Malam Sabtu Aku neng cepu mlaku-mlaku karo tuku tebu. karo caweda Guyang guyu bareng mok cedhaki. ibake maratuaku. Ya nyapa maratuamu ning cepu. Lah ya metu pancen omahe cepu. Lagi malam Minggu Aku ra metu. mbok metu. Gah ora kudu metu. Mumpung prai Minggu metu ngono. Wis sore mau metu iki. mbok yo ngenteni. Bah kon metu to, Bah? Heh, Kon metu kuwi lho. metu piye kok urung metu ae dipecat dodok kok. Iki metu dhewe. Malam Minggu Aku ra metu mlaku-mlaku ning jero omahku. terus caweda Guyang guyu bareng mok cedhaki. areke bisu. Berarti beda guane. Beda. Beda to guane. Nggih. Nek biasane, nek sing iki ya apal. Sing napa? Abak jinggot wis kagungan putra. Tro. Dendengan. Pak Jenggot. tak bacok ndasmu lho engko. Ndek wingi dereng mari dibacok neh. Apik lho iki. Apik. Nggih. Nek pomo kirun karo Bagio kawi tak dolarang. Heeh. Nek iki kowe cik murah iki. Magang. Mergo cik urung lulus kowe cik magang iki. Urung wong jasmu cik kegeden ngono lho. Karepe iki ya ben penampilan, tapi iki lho ketoke ben penampilan. Lah, ning ketoke kowe ukurane Pak Agung Laksono biyen. Mok Pak Jenggot, aku nang Solo. Ini Wis ganti tema. wis kagungan putra larase. Tro. Sinden. Tro. Wis iso ora? Putra. Mau iso. Tro. Sinden. Ayo. Tro. Kowe iki jane iso ora? Jane nggih saged. Aja dhuwur-dhuwur. Tro. Malah kamblesen kuwi. Tro. Monggo bareng sinden. Tro. Kowe iki sapa ora? Saged. Pak Jenggot. Pak Jenggot. Malah angel iki ladenane. Karo Bagio malah angel iki. Wis kagungan putra. Tro. Cedak. Putra. Enak kabel luka ora, Mas? Nggih napa? Tak setrum cangkemmu. Putrane pijer nangis wae amarga mung wedi karo jenggote cep menengo sesuk thukul dhewe apa jenggot Pijer nangis bae. wis Kagungan putra. Tak potong sak yuta lho engko Wis kagungan putra. putrane
Wis metu jenggote. Pijer nangis wae. Umure pira? Anu, ya cek 15 tapi wis ngene. Pak Jenggot Wis kagungan putra. putrane Wijer nangis wae. amarga Mung wedi karo cengkote. cap menengo Sesuk cukur dhewe. tukul dhewe budhek kowe. Lah iki nak cukur terus cukur. Malih ngono. Tak golekne misih. Sik. Napa? Rungokno iki top-tope wong. Wah, iki. Nek sinden kae urung berbobot, nek iki berbobot tenan. Penyanyi kondang sak Jawa Timur. Hadir malam ini. Oh, piye to? Apa kuwi nek wong anu? Ya ta Sinden-sindene opo? apa kuwi? Ya iki ben metu. Tol jae nak jae catul. Muntul jare banyak. Tol jae nak. Muntul jare banyak ndoke bajul. Abang-abang Bendera longgo. wetan titik Ukuran ayen. klambi abang wadah pupur Golek duit. kene nduk jedak mbah kene kene Wilujeng dalu Pak Dalan. Nggih wilujeng dalu. Napa jenengan sing asmane Manohara? Kula mboten gadah mano. Kula namine Lucy Sapi. Kok iso sapi? niki jenenge Lucy Limosin Brahman. Brahman kurang gede Hmm. anak kula Ponorogo sehat ya nduk Alhamdulillah sehat, Bah. Nyuwun pangapunten, Bah. Ya. Kula mriki wau sakjane duwe perkara. pekarane Kalih munyuk niku lho. wong tuwek ra melok apa-apa nadyan to anak polah bapa kepradah saiki ya urusana dhewe aku mung butuh penyelesaiane Padha kula nggih butuh penyelesaian. nek Dene kowe iki ya butuh amplop barang ora penyelesaian tok niki nyuwun pangapunten lho, Bah. Ya. Nyuwun pangapunten. Nyapa? Nyapa? Piye? Nyapa? Pertanggungjawabanmu ki piye? Lho, lah aku ya wis berbuat apa kok ya? boh Lho, ngerti nyuwun Pak piye Sik. to? Mas Dalang Dalem. kurang ajar Kok- dagelan seniman Nggih. seniman yang panggung iki dadi tata krama ngetengi Lucy Lho. Lucy bobot perkara kowe Aduh. tanggung jawab Aduh piye ki? aja macem-macem kowe Lho. tabuk lambemu menenge Kula niki metengi Lho, metengi kowe Lho. Bah, mlebu kula ki mboten meteng. ayo teng ngono Oh, Piye lho jane? ya ora metenge Aku ya sing duwe malah provokator malah ora. Nyuwun sewu, anake jenengan iki badhe ngendikane badhe tanggung jawab kalih kula jarene badhe ngrabi kula. Tak enteni sampe yahmene kula ngantos njlebut kok bake ora dirabi-rabi. ngono e kok ya omong. Ngene lho, sik. Aku tak ngomong. Ngeten lho asline. Bah. lagi Asline ngeten lho. saurunge tak urus nembang odik kowe ben ayem atimu sak lagu Lah. mergo dinteni Lah. kok Siap. perkara iki berlanjut Nggih, oke siap. Niki arep nembang apa petingane kalih Madangkara. oh Nggih. iya Spesial ulang tahun Spesial ulang tahun Golkar ke-61. yang ke-61. Nah. Nggih. Menika Pak Bupati rawuh. Bapak Bupati Nggih. selamat malam. Mereka dirawi para
pejabat wonten ing Jawa Timur. Oh nggih niki. Pak Ali Mufti. Tokoh nggih Pak Ali Tindak wonten Ponorogo, Mbak. Nggih. Oh nggih Bapak, selamat malam. Tadi malam sampun pinanggih semoga sehat selalu. Menika ada ibunda saya Bu Atika Banowati dari Romo Widodo niki budayawan dari Kota Nganjuk beserta Ibu. Kartosono Romo Widodo. Bapak nggih, Bapak Wakil Bupati. Dalam Romo sapa? Romo Widodo. Radek lali suwi ra ditanggap. Tapi mau aku wis ya napa? diparingi tinggo ngopi. Matur nuwun Romo Widodo kali Bunda. Makasih. Teropku jek apik lho Pak sewono no. Menawi Pak Lurah ngalih wau ngersakaken bajing loncat. Oh siap. Jenengan napa monggo derek. Engko ae bajing loncat engko. Saiki Lucy ben ngetokne sing alus sik. Nggih. Wis karepmu nduk. Ini ciri khasnya karo Madangkara kae no. Nggih. Iya. Niki seniman handal sedaya. Endi Cakno? Wah, Cak. Nyapa? Wedaan diwedaki tambah mbulak. Bawa nggih, Mo. Nanggap Madangkara iki murah tur ya open-openane gampang. Oh iso. Kelakne koroe ra wis madang. Ya nduk, ya nduk. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen akeh mutan. Iki mau mari lungguh ndi to kok suwemut tok. Endi to, Mas? Iki Jasmu kok kegedean kaya ondel-ondel. wis meneng gegeden pancen yen dadak. Nyun pangapunten Mas nggih. Lek Mas Cahyo niku lak piyayine putih, diwedhaki mrenyen-mrenyen kok ketawis bagus. Abah niku lho sampun yuswa tapi kan piyayine putih, diwedhaki mrenyen-mrenyen tambah saya enom. Lah niki lho. Jujur mawon. Lah nggih pripun? Tiange wireng. Gawe jas kuwi tambah peteng dedet. Kula dhewe Ngenyek. Lho niki lho kenyataan kok ngenyek ya napa? Online. Online. Saiki skincare. Lah alah napa? Rong wulan kepungkur ki di skincare raine. Glowing, putih, Niki. terus kapok. Lah kenapa? Dilokke tanggane. Komet raine kaya kentol kena knalpot. Dadi sing putih raine tok terus. kula irengke malih. Waduh. Oh iya. Layak. Aku Malih dhewe kaya ula weling. Tapi sampean yo apik kok ya apa mau duwe bojo aku. Nyapa? Lho, aku kan rada resik sithik ngono, memperbaiki keturunan. Wah, ya ora padha karo nyediani tangga. Lah kok iso? Awake dhewe tanggapan laris. Lah engko aku mikir nomah piye? Nyapa? Bojoku wayu pangan wong no. Ora apa-apa to sing penting entuk hasil. Lah, setuju. Lho tamak anakmu. Piye, Mas? Lho, pripun to jenengan iki kok malah ngajani kaya ngono? Ora ngono sepurane. Kowe iki ya wis syukurana aja engko nek entuk iki komet ireng kowe putih. Terus dadiane anake ya napa? Paling ora digoleki Pak Kapolres. Lah kok ngoten? Engko penyeberangan zebra nggo cat ning aspal kae. Anake Loreng. jenenge lorek. Teko ndi mau? Lelampan. Lalampahan kangka wuri Numpang. Nano. Mana moci. Tarasna tolo sepira. Ilang ngong. Tarasna tolos semonten nggih.
nadyaning gubuk dawake mangga gubuk asmara nggih ala Mbak Lucy dan juga Cak No ayo enggak cacos madang karamase tulisan warna abang tanda isih perawan jenenge gubuk asmara biyen gawe romas tak do padam dasno tanpa bantal tanpa krasa Ayo.
Weton. Mas Noval sarjana seni kondang saindenge Nusantara. Joget ya polahe kaya lele digedhik. Sakit pintere sing ngendak. Kok biasane ya. Sik to. Engko sakmono ambane nyapa tekan kancane. Sik to, ilah aku kan manut sing ngendang lho, kae sakit pintere kae sing ngendang. Kowe iki lemu ngelokne Lucy kuwi lho. Lah Joget polahe kaya lele digedhik. Lah iki nggih melu-melu lho, Pak. lele kok digedhik lho, urung mok gedhik matil ndasmu. Sik to, kae mbok obahne apa Mas Noval iso tangan. Jajal lho. Sesuai kendang. Sesuai kendang apa Mas saged lho, Pak. Ayo. Lho. Cadatan sakjroning ati. Tanah lontor. Saya marang. Ya, pinter. Piye ta? Kok ngono? Pinter ta? Cobi, Pak, cobi, Pak. Ora. Masa mek ngono tok. Wong aku e. Contone malu. Wong ora muni kok. Mas Noval ki sembarang kendang. Iya lah tapi mung tangan kowe muni lho. Lho, aku kukur-kukur. Wong kok aku ki lho karo lungguhke Noval ki iso. Cobi, Pak. Cobi, Pak. Lho. Napa kok enek ngene e, Pak? Nguyuh. nggo tombo Kowe belem. jajal, sakomet. Ayo. Ayo. Gak iso kae. Met. Kowe iki 750 aja ngisi-ngisini koordinator. Piye ta yu? Sik tok sampean koyoke duwe anu ki. Piye ta Dik? dendam dek. Nah sampean. Lho mosok ngene. Dimatne tenanan. Sikile. Bokonge. Kowe Lho ngene muni. Tuwek wonge. Nah, Tuwek Iki lho. wong. pancene tuwek. Bener. Iki tuwek wonge. Nggih nggih. Tapi kencing manis e dhuwur. Ngene lho. Cekelen, yo. Ngono, abah iso. Pancene karawitan Madang Geden iki Mas ngene lho Mas, aku kendang ngono kaya Mbak Lucy mau lho Mas, Mas No. Mas, mata sik Madang kok. Ora sopan. Ora sopan. Pripun? Ya paling ora ki kaya wong kae nyawer. nah, Jer Basuki mau piye? Contone misale, contone gampang e. Palang kekek, Mas. Dong tak. Palang kekek. Jaluk. Ora ngaring, Mas. Lemu nguwahi dhuwit ki ya sing sopan cara dhuwit. Kowe njaluk apa ngono. Yo, Apa kata-katane lho? Orek-orek. lah ora dhuwitmu pira? Dhuwitmu receh lho. Ora rungokne iki lho. Enak bae. Mas, nun sewu jaranan, Mas. Pak tulung. Mas, Duweke siap nih. nyun sewu.
Orek. Pancene madang gedhen iso. Apa kaget aku. Pagi tilik nih. Ngono en njaluk disemak lho. Sini duwe kekeliruan awakmu. Ya, Mbak? Duwe salah karo cah-cah iki. Pancene senengane sabotase nak karo aku. Aku nak ketok bagus nang ngono gak patek ikhlas. Pancene Bocah kae main deknane kaya ngono piye-piye kowe nek ketok piye? ketok ganteng. Ketok ba. Bagus. Ya cacah ki ya minder nek pancene kowe iki ketok kakus ki bocah-bocah ki Bagus. gak patek setuju. Kakus. Kurang sabait iki. Ayo Nduk, terus nih Nduk. Cedhatan sajroning ati. Datang lontor lo Mas saya lo Mas. Aku kowe dadi karma marga lare ning gumong asmara. Tepuk tangan Lucy Brahman. Baleni perkara aku tak ning tengah. Nggih. Piye to Nduk? Piye? Ngeten lho, Masalahe Bang. apa iki, Pak? Nyuwun pangapunten. Niki pun gandeng kalih kula kelak suwi. Terus kula niki dijanjani apene rabi. Tapi sampai sakniki kula mboten dilamar-lamar. Nih. Aku wong tek. Nuwun sewu lho Mas Dan. Monggo, Pak. Matur nuwun rambayari. Mulih dhisik. Oh lagi. Aku nang kene. Pret kampret. Komek kok kampret. Mat, Nggih. ki piye tanggung jawab? Iki ben kono sik. Nggih. Kok pinter tiba dagelan ra tiba dalang. Nek tiba dalang engko mlebu nang kesi. Niki Kowe piye tanggung jawabmu? Nduk nggih, kula nggih tetep tanggung jawab, Pak. Terus? Ning jenengan nak ngertos piyambak. Bapak kula niku ora duda. Duda. Niku ngeyel, kula mboten nangsal rabi, nek piyambake bapak kula niku dereng rabi. Mongko bapak murung di bojo. Dereng. Umurmu wis tuwek. Tuwek. Bapakmu nek rung rabi kowe ra oleh rabi. Rabi. Kon rene, tung tak tong. Kon rene bapakmu. Bapak! Bapak! niku lapo mrene-mrene iku? Bapak Nah. endi lho? Lah karo Pak yo pangling padha irenge. Walah iki lho. Anakku iki. Dalange salam sih. Oh, Nggih. nggih, kula Kadir, Pak. Nggih, sugeng rawuh Mas Gudir nggih. Kadir. Oh, Kadir nggih. Apa? Dalange budek ya. Ka Ka dir. Dir. Ngene lho mbir tambir. Kok malah salah. Kadir. Ya, awakmu ku budek apa panjen keceleo? Oh, dikandani Kadir kok. Ya ya aja mlilik ya ampun. Lho, Kak. Ting tong. Tung. Irung malah Salam sih karo Pak Bupati Madiun, Oh, iya. Pak Mujono, Pak DPRD tingkat 1, Iya. Pak Abdul Muktiono. Oh iya. No, Ya sapa maneh? ya akeh. Lah Sing ya rawuh. sapa sebutin mari penonton sitok-sitok iki. Awakmu kira tamu Oh, kok iya, Jakarta sih? Ih, pertama ngomong apa aku? Sakarepmu nampa bayar kok tekon. Gak enak iki. Tekan kene dadekne ngenekan aku. Lah jare dadi apa? Ngenekan iki diplangkoni kaya kene aku. Ah pengen gak diplangkoni dadi ula. Dadi apa? Ula. Ula. Iki Pak Bupati sugeng dalu. Kula saking Jakarta dugi mriki ajeng ngramekaken
acaranipun Golkar. Nah, bener apa salah? Mbuh. Ditakoni kok Mbah Mbuh. Takoni wong Nek ketuane lah awakmu. ya ketuane aku ae sampe rak wong ki lho. Nah, salamku kalau kangge Pak Bupati nggih. Terus apa maneh mau? Sakarepmu, dalang. Dalang maneh dalange wis lho. Lah kowe ra rung kenalan ki jenenge sapa? Ajis. Ades. Niki sing jenenge Dalang Arif Lumer. Tepangaken jari kula Ades. Kadir. Tepangaken kula Kadir. Nggih. Adatipun menawi wonten TV teng film nika lak kalih Pak Doyok to. Kali Pak Doyo. Lah Pak Doyok teng pundi men? Lah niki Pecah. Doyok pecah karo Kadir, lah Dodok pecah karo Komet ngono lho. Pecah. Padha-padha nih. kula mboten pecah kali Doyo, pancen kula mboten grup. Oh, mboten grup. Nggih, grupe teng film tok. Oh, ngaten. Nggih, Mas Ajis. Nggih. Kok iso masih Tenggele mlocot. Lah, aku mau diceluk Tambir. Apa gak Mas maksud? Cahyo Kuntadi. Mas Cahyo Kuntadi. Nah, alias Mas Yoyo, alias Mas Yoyo. bojone Bu Sukesi, Bojone Bu Sukesi. Nggih. Bapake jenenge sapa? Mas Sukron Suwondo. Mas Sukron Suwondo. Ibuke Kowe kok nyensus penduduk iki? Kok didite kok iki nggak mau yang perlu saya Ya. ucapkan selamat tadi Bapak Bupati terus apa lagi? Ketua DPD, Ya, buat Bapak Ketua DPD para anggota DPRD Provinsi Jawa Timur. dan anggota DPRD Provinsi Jawa Timur. Iki dibantu Pak Armuji teko DPP Pusat Ya. Slipi Jakarta. Ya, saya ucapkan terima Sekjen. kasih. Pak Sekjen. Saya mengucapkan terima kasih pada seluruh jajaran pemerintahan dan jajaran dari Golkar yang ada di sini, terutama Pak Bupati. Saya sudah bisa hadir di sini. Lah ngoten ade. Nggih le. Sorme jono ulane de. Endi? Ora enak. Apa? Iki paribasan. Sorme jono ulane de. Terus Yo gelo wis carane de. Ciri wanci wole digawa mati de. modar karepmu kok kok ciri wae. Iki aku rene arep urusan mbek anakku. Sik, Ana apa iku? iki arep rabi karo Lucy. Ya ta? Kok terus kowe ra oleh kowe njaluk dhisik. Sampean njaluk dhisik ya apa? Loh, piye to? Ning ndi anake sik? Sampeyan jenenge ra pengertian karo anak, ngono lho, Pak. Awakmu ki aja macem. Ngene lho ya. Awakmu ki sik enom, ngerti gak? Awakmu golek sing enom sik iso. Bapak iki wis tuwek. Lah ya wis tuwek pe. Paling Arep monggo apa? Loh, tinggo apa bojo tinggo apa? Ya tinggo kelon-kelonan, Dek. Tinggo apa? Sik, kok kaya isih Sik, kuat-kuat to. sing dipek pacar Komet ki Lucy. Mongko kaya ngono awakmu kok ngengkel. Maju Lus, tandang ngono Lus. Duh, Ngeyel iki wong Calon maratuwa. wong tuwek. Jenengan nggih pengen rapi, Pak. Iki Madura iki. Reng pelaku cak Madura, Praben Madura Radin kana. Madura cocok ya aku wis iki. Yo ngalang-alangi kon ya. Gak. Kene Dik, padha Madurane Dik. Aduh, hati-hati Lulus, gelangmu nek ilang Lulus. Rumangsamu copet aku. Ngeten lho Pak kula niku pun gandeng suwe kalih yogane jenengan niku. Nah. Tapi kula dereng dirabi-rabi namung dijanjike mawon. Mergo sampean urung rapi. Lah iya. Aku kurang nek pancen dijanji-janji tok lapo gelem iku. Ayo mbek aku ae. Lah lah kula kareng jenengan. Awakmu wedi paling aku ngerti awakmu arepe ngomong nek aku kawin entuk Pak Kadir, anakku mesti ireng-ireng kabeh. Mesti ngomong ngono iki katene. Nggih mboten mengke sekedhap malih jenengan kula tuntun. Lah piye sik iso? Lah terus iki ya apa kadung? Dilokne iki lho. Apa ngomong Kok apa? rabi Lucy? Lah jenengan napa tak sik kiat? Loh. Napa iki sik iso? Lho, ngenyek iki Dik. Cik, iso. Ayo. Ngenyek rene ta? Lah iya. Wingi jamu sing mbok kei entek ya.
Jamu iki lho jamu. Jamune apa to, Mbah? Heh, Kok kae jamu apa? Sik to. mbok kei jamu wingi entek. Aku tilokno napa Mbok yo kapok. Apa? Ora udan rangen njaluk oles. Lah kok iso dikek kuping mergo bonyok. 3 dina kupinge kaya lawa nyepapang. Kok iso? Apa niku? Wis tak putusi. Putus ini. Lus. Nggih. No. Kowe nembang oneh, ya sik kowe dandan sing ayu. Nggih. Aku tak nyeluk penyanyi. Sapa sing biasane? Bir kita. Bir kita. Siap. Wis. Lho, lah, Met. Iki ben dandan. Nggih, siap. Mungkin dipangan niku. Mboten. Wis tok kowe iki meneng ae. Bir kita dipangan Pak Kadir ke Bathara Kala. Sik, beri kita ayo, Dok. Nggih. Yamba beri kita. Gendang mriko. Gejak. Anak karo wong-wong lho. Lah bir kita. Wilujeng dalu, Mbak. Iki anake sapa iki? Napa? Wis nek iko mau gak gelem iki gak oleh. Lho, iki kuwabe kok sok karepe dipek iki lho. Lah wis kadung mumet ndasku. Lah iki putune sampean kok sok. Oh putuku. Ya gak mungkin to, kono mesti golek-golek ya mesti ya milih-milih. Paling gak ya. Oh tak golekne nek karo iki ere nek papane. Mosok. nggih, Pak? Kok cedak kene kelumutan. No wargane Pak Oh Agus. bener. Bener. Jenenge Suwarti. Wah, Nggih Pak Dalang. nggih, namine Niken Suwarti nggih. Ah berarti sik ono hubungan kali Niken Salindri niku. Bisa Nggih. mengerat nggih. Ayu iku, Dik. Yo. Pamundhut saking Pak Lurah Ngale. Ya. Pak Lili ngersake bajing loncat no. Nggih, Pak. Oke. Langsung ae. Lajeng mawon Slendro. Ayo. Diaturake sugeng nglaras Pak Lurah, mugi-mugi kinarya jampine saya ugi dumateng Bapak Bupati. Ya. Amin. Mugi-mugi tansah berkah lan amanah. Amin. Bajing loncat yo. Awas, hey! Bangun. Apa turu? Tore cong toju dina. Jok nenemboi toju dina. Berebeken salon aku. Salon. Wong salon gak cukur kok berbeken. Bajing loncat, bajing loncat ke astana. Aduh. Abdi lebat narasanta ti anggena bajing loncat Dasar kayaknya. Aduh.
Karo santo diangkana Bajing locak ke astana Bajing locak ke astana Api lebat Karo santo diangkana Kesakan salira petuas pisan Hawaton Taruh kesenangan bosanto Api tembok ke rumah sini Bajing locak Tepuk tangan Mike. Beri kita. Luar biasa. Saya bengi, saya gayeng. Assalamualaikum. Urusanku ya apa? Wis Nduk, wis siap. Gosek. Niki Dir Bang Kadir. Iya. Apa? Lucy Brahman ki wis karo Komet. Ya. Kowe sadar kita golekne sing luwih ayu. Bener. Adike Niken Salindri. Nah, iki jenenge Niken Sledri. Enten jeneng Niken Sledri. Adike niku luwih ayu. Bener. Ayu. Sampeyan dadi saksi nggih. Nggih suarane apik. Wis kene Pak Dalang ngomong ayu aku gelem. Ayu wong sindene kaeke kurang. Wajahe kurang mencorong. Kerak mung sak corong. Lah iki rong corong. Rong corong yo malam ayu banget iki, Dik. Aja mung tukar cincin. Iya. Ya paling ora tak weni upacara. Kowe sing gading mantene. Wis mantep adikku iki wis. Kula nyuwun ana cantuka munya jroning tirta.
Lungguhna lang. Mantep. Pudul munyuke. Walah. Ya napa sih, Mbok? Kan itu. Iki Ginarebek sang yaning niken para putri Domas. Lah punika candrane temanten ingkang badhe kasamber bledhek Kapala kramakaken. kapala kramakaken mugi pikantuk wahyu jodoh. Suwuk kodhok ngorek. Kursi sing apik dampingi Tolus kowe iki perias enek manten Nggih, ya ampun. kene iki tradisine manten iki ditutih. iki piye mantene wedok kok ndesek terus saiki. Lah berarti wis cocok Gak karo ngono, Nek. sampean. Ngono lho, Pak. Tresno berarti wis. Tresno. Alah mesrane. Gak ngono niki sikute kok rasane kaya balung tok ngene iki. Iki kena lempengku lara, Ron. Ya Mosok niken salindri iki. wat Lho, nuancep ngene. dilus-lus ben sayang. Jenggot Iki aku lak bingung mas-masanku. Ya ya Iki aja ilang iki priasan. Ya dilus. Duh, Halus ta? Iya. Elele. Ya apa? Run. Lapo? Tak cekel janggute kaya kasap-kasap ngono lho. Kuwi kukul. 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 Heeh. Masa puber iku kulen. Mosok kukul berjamaah ngono. Bersama. Sampe brembet-brembet ngene kukul apa iku? Kukul matamu iku. Iki kok sing Sarehne iki wis. sing muni matamu mau sapa iki? Komet to, komet. Duduk iki. Kuwi anggun kok bocah. Anggun ya. Bocahe alus. Delok, Dik. Kok sik to. Gak oleh. Diabani. Diabani. Mergo ning kene iki tradisine Ah, kaya manten Cina. Nanti boleh dibuka dan boleh dicium. Ngono. Mergo wis sah. Ngono. Iki kok Manten wedok pola kaya jaran. Wong kula dandani sikile amin metotok mawon kok ya. Ngono. iki niken Masak salindri. Jawa iki. Ditung, Niken ditung. Buka ya. biayaan ngono. Kok terus Manten. gangsaran ya Mas, plak kling ya. Delok. 1, 2, 3. Wah! Mati aku. Mati gak ket mau. Ayo tukar cincin. Go, ayo, Pak. Tukar cincin apa kak? Lah tukarake. Tukar ake piye wong kaya ngono kok. Iki Sing gelem sapa gak ya? Kudu gelem. Tulung. Aku wis kadang meteng. niki. Eh, Iki lagi Urung lungguh. apa-apa nek meteng. Tuh. urung apa-apa kok wis. Lungguh jejer kok meteng metu kental apa piye kok jane? Mbok wis meteng ngono lah. Gak kene ae. Aku gak gelem mbek awakmu. Kosek kuwi kosek. Piye? Ya wong wedok iki ben wong lanang ki menarik. Senyum sih. Kamera senyum. Senyum. Ah, Top senyum. topenge iki lho coploken lho. Malah ngedeni kancane. Rono lho, senyum wajahmu. Tunjukkan. Senyum. Lah. Mlakune barang ki ya sing lusi ndelok mlakune. Mlaku sing luwes. Manten wedok niku luwes. Lah, Alah kaya wedok-wedok dhewe kowe. Kita sambut Masih aku ya wedok. Alah. Prakawati Busana Busana palsu. Jawa. ayo awakmu. Wedok sing alus. Oh ya nganggo sepatu Iku hansip. diapakne iki? Kok dicepit-cepit ngono? Lah gak dikempet ra kopat kapit ngono. Laku. Rodok mendak bokonge Laku. nyedhit Laku. lampah alon-alon. Ndak. Wis. Jaran. Lah ngono. Kok rasa cengengesan kok. Lan jenengan iki wong kene mlampah kaya putri Solo kok malah kena eri sikile jentit-jentit. Ora mau ngrasani aku dhewe kaya peyek. Mendak lampah alon-alon. Ndek. Dah. Nah, Kewes.
Tangane lho plak. Tangane lho plak-plok. Ngoten lho. Maju. Jare komet awakmu kaya peyek teri jare. Iki lho cek ngomong iki lho. Mboten Pak Dik. Pak Dik. Ora apa-apa, aku teko jero tak antem iki takemu. Maju. Lampak. Bokonge mendak. Melengos. Iki sing mbau reksa lapangan ngale ya iki. Kok salah terus aku iki? Iki kaki danyang nyai danyang. Mohon izin Pak Bupati, 85 tahun Mas Tesi masih eksis untuk Indonesia. Bang Kadir 75 tahun. Amin. Luar biasa. Ya apa? Pengen awet to kaya iki. Amin. Awet. Zaman Sri Mulat nggih luar biasa kejayaane nggih hebat. Masa keemasan. Toprak humor Mas Tesi. Lho. Sri Mulat Mas Tesi. Rutan Salemba Mas Tesi. Kayak tunjuk tenan kowe. Lah apa rutan Salemba apa gawa-gawa? Lah ditanggap rono kae. Aku ora ditangkap. Lah apa? Di penjara goblok. Tenang. Neng aku ora wong kuat. Kuat mohon izin. Kalau Pak Kapolres dari Kepolisian Rawuh. Kowe ngomong kok aja. Nyapa toh? Kowe ngomong Kapolres. Polisi. Tak tembi kon. Iki trauma. Krungu polisi ngoten lho. Arep iki. Tiba kok. Anak polisi kok. Ora apa-apa aman. Aman-aman kuwi aku dicekel meneng kok. Ora. Oh Loh. Dagelan paling top sa-Indonesia. Lho, Tesi. Mas Yoyo Kicay makeme dhewe. Sinden kesi barang mangan biasa, kirun mangan iki lho. Kowe iki kudu bersyukur. Kowe mangan ditutne, ya ta? Nguyuhe dikawal. Bisa ngopi dikawal. Kayak kowe ben gak neng ndi tanganmu diketrek lho. Kowe nek gak hebat ora. Hebat, kok tak tunjuk temen kok. Iku aku dikawal karo polisi goblok. Lah kena apa? Mulane manut karo Bang Kadir to. Narkoba. Ini orang terkuat di Sik to dunia. narkoba iki lho rungokno narkoba iki lho. Kena narkoba. Makanya untuk itu Madiun harus bebas narkoba. Bebas. Salah. Apa? Kok Kalau bebas itu di mana-mana kita bisa pakai narkoba. Lah terus kalau bebas di mana-mana bisa pakai. Bebas pakai. Bebas. Lah sing bener. Yang bener itu bersih narkoba. Bersih narkoba. Contohnya saya. Saiki wis ora. Sudah berhenti. Gak pakai narkoba. Syukur. Gak pakai sabu. Ayo Pak. Gak pakai ekstasi. Lah saiki. Gak pakai ganja. Saiki. Bandar. Malah kau. Pak polisi, Pak polisi. Pak polisi. Bantarin iki le, Pak. Bandar apa rumah samu? Lah niku narkoba. Bandar bakso. Bantar bakso toh? Bandar bakso, bener Pak Kadir. Orang terkuat. Orang terkuat. Kok terkuat, Pak? Mas Yoyo Dalem. paling kopi teh sinden anak wedok teh kopi yoga Pak Bupati pol ya wedang kopi pol-pole susu iki terkuat Kok iso? prostek obat pel Sing diombe kuwi. zaman ketangkep kae Seneng kowe ya. Hah? Aku mbok tekakno rene arep mbok nyek terus. Ora Mbok kok Pulau Soro. ora dinyek ben ngerti Jakarta aku tak antem itu tenan. lar ngantemi piye wong sikile pekoh lho Ya kancaku to. lek sapa Kancaku akeh. sapa Iki Samir. Samir. Sapa? Mlebu sepisan ojo dipamer-pamerne. Sik. Iki mlebu sepisan kok dipamer-pamerne. Mlebu apa? Penjara. Aku iki doyok pindho Pindo. polo pindho Iki pisan. Anak sing papat. Lho, sing papat sapa Ambar Sony. pira? Papat. Papat. Aku ping 10 mlebu penjara ndak ono wong roh. Lho. Awakmu siji angger wong krungu, aku ping 10. Lu kasus napa niku? Aku. Lah tilik iki.
Tilik. Rungokno to ya. Eh, Tilik doyo. Tilik daya. Tilik kokon. Tilik nunu. Nah. Tilik iki. Tilik polo. Lah, ben gak repot tilik sampean mlebu sisan. Iya. Enak-enak. Pinter komet aku kon mlebu pisan. Komet karo Mas Kirun. Nggih. Kowe engko karo aku ya. Lho. Nggih, jenengan mbok kula to. Mboke. Mbokne. Mbok. sik. Mesti ngentut lho. Aku nang kono krungu. Jan ratulan. Iso mak berat. Wong mosok teng Dek ben nggih lho. Tet mau napa? Iki. Iki nang Sri Mulata nang kotak umur. Wong wau kula tuntun. Kotak. Nuntun wau nggih ngoten kok bret. Wis tak empet ngene sik. Aja ngelokne sampean sumpen Kenalan karo dalange. berat kaya ngono kaya. Karo dalange iki lho. Nggih, Pak Lek. Pak Lek gitu. Mas, Gitu, kok salah terus aku iki. Nggih. Mas Ki Dalang. Kowe iki ben Brigita sinden barenge ben ketularan anggoramu, anggora. Aura dan faunanya itu biar. Flora. Ben Kowe sok pinter kowe. Aura dan faunanya itu masih cemlorong. Flora kuwi. Apa? Flora sok pinter kowe. apa? Iki lho sing ngerti. Apa? Ya aku mau. Fauna. Kono kenalan. Ben Enggak, aku meteng kok. Kok jane gampang meteng apa tumor? Kok jatuh cinta karo aku. Lah dienggo cempolo. Ngono, ndang kenal. Rasa salaman. Mas Dalang. Alah. Piye kuwi? Wong gemes karo kono sing mok kruwek aku. Tesi nek ro wong ganteng lak ngono kuwi ya. Alah. Piye? Kesenaminipun kula tesi Mas. No. Kula tesi, Mas. Inggih Mbah Kong. Apa? Mbah Kong. Wah, iki. Syukur. Iki melanggar undang-undang. Masa aku diceluk Bakong? Lah kok nyeluk sapa? Asline jenengmu sapa? Mbati. Asline jenengmu. Lho, metu kabule. Jewokot buta tanganmu kapok. Tekono dhewe. Tesi ayu pelek. Ora aku lho. Tesi ayo pelek. Lanang apa wedok? Tesi ayo pelek. Teh. Pisan kas. Ayo pelek. Matur kesuwun. Lho, gak nesu. Tak tekoni. Sadar. Tesi lanang apa wedok? Tesi lanang apa wedok? Krungu dhewe kupingmu. Lanang, Dik. Tesi napa kabul? Tesi napa kabul? Kuwi lho, Bul. Sik, aku tak takon Pak Bupati. Pak Bupati, kula lanang apa wedok? Lanang apa wedok, Pak Bupati? Lah kowe apa kenal Pak Bupati? Mulih, Pak Bupati. Pak Bupati. Wah, Pangkatne 85 ngono. Ya kenal to aku Pak Bupati. Pak Hari Wuryanto. Iya. Brong wong lawas. Lah iya wong lawas. Lah ya wong lawas mulai Pak Ketua Golkar Pusat mulai Pak Wahono. Pak Harmoko, Pak Akbar Tanjung, Pak Agung Laksono, Pak Yusuf Kala, Pak Abu Rizal Subakri. Ya ta Pak Kabul. Kabul ki. Ya, kabul kajate kaya. Awakmu ki generasi tahun piro mula tepang. Ya alhamdulillah sekarang Slipi. Sing terakhir iki aku rono iki Pak Agung Laksono, Mas. Nggih. Malah Bapak Abu Rizal Bakri kuwi ya remen nanggap wayang. Pernah saya dengan Mas Mantep di Trowulan Mojopahit bersama Golkar seluruh Indonesia. Tepuk tangan pelestarian budaya oleh Golkar. Lah sing nyaku ki anu kiki bar Pak Setya Novanto, Pak Erlangga Sutarto sampai Pak Agus Gumiwang. Nggih. Wis 14 tahun Slipi ora wayangan.
lagi wingi Pak Bail wayangan Pak Bail. Pak Sekjene ya ke Jawa Timur. Nggih, Pak Sarmuji. Pak Sarmuji lagi, Madiun juga kembali lagi. Lah, Jawa Timur. Nggih. Dulu Sapari Jawa Timur itu diketuai oleh Ridwan Hisyam. Kalingan Rudi Puri. Ya, benar. Terus Indah Kuswantoro. Indah Kuswantoro. Artisnya ya Mas Tesi komplit wi. Sapari Jawa Timur. Sapari Jawa Timur. Nek neng pusat munculnya ya artis-artis sampai Ica Trisnawati dikoordinir oleh Bapak Edison. Nah Jawa Timur ya ora tau wayangan DPP sepi ya. Pak Naryo batal ki bosok kabeh mbuh. Ora tau wayangan lah iki alhamdulillah. Oke, kita tampilkan artis-artis Madangkara. Monggo dipun dawuhi. Puspitono lho, apa kae? Ayo. Sik. Coba diaturake. Sik, Mas. Nggih. Ki enak tamu. Kan ya gak penak lagi. Ajar coba. Ya aneh. Bang aku ora oleh lho. Wong karek ngene ae kok. Ajar coba. Galak Runyam ki cuy. yo lak galak kok. Aja dijupuk. Aja dijupuk. Wis ora dubuk ki sing nuruti gendeng sapa kok ya. Banyak diwaca. Nggih. Tesi ini hanya untuk kamu sendiri. Waduh. Gak percaya? Dicek sik tulisannya dicek sik. Oh, kesuwen macane ilang tulisane. Piye. Tesi, Hanya untuk Tesi sendiri, jangan dikasih orang lain. ini barang bukti kasusmu. Niki wonten pamundutan Mas. Nggih. Nyuwun lagu lali janjine. Oh, nggih. Dibuka. Mek ngene tok. Kene lho. Mek ngene tok, Ron. Balekno. Apa? Mek ngene tok gak ono duwike. Waduh, Kene duwe piye? kere. Diparing alhamdulillah kene. Ki cekel miku. Kon buka angel ram. Delok nggekmu apa? Tak bukae. Kena setunggal. Kena lho. Si setunggalnya malih. Bah, berarti ben Cetai kasisan. Ben picek aku ya. oleh kok nesu. Wong wis suwe roh donya ya wis to kok ya. Pak DPD. Pak DPD Pak sapa jenenge? Takon ya. Pak Ketua DPD sinten Pak? Nah, Jakarta. Ali. Pak Ali. Bali. Saya kasih waktu 5 menit, kalau nggak nyawer mendingan Pak Ali kundur mang. Pangkatmu apa? Dapuk apa? Enak Pak Ali Pak pinarak tok ini sebiayaan kok. Lho pancen yo. Lah iki tugasmu lho. Lah, Pak Mas Mujono ketanuki. Golkar Medion ya wis. Sing bayar awake dhewe sapa? Lho. Ya Golkar. Alah ki urunan paling. Urunan piye iki lho? parah. Iki mau sing maringi sapa ya? Lah niku enten tulisane. Gak ngono nek kok ngerti nek seneng aku ki rokok iki ngono lho. Oh, Kok yo pas ngono. Lah iki lho. Iki kok dikek klobot ya pas. Ya ampun. Nuwun sewu lho Mas. Nggih. Nang ndur panggung isin-isini. Ndarak irep. Lah gak sedeng. Delok. Sakmu ku lho. Iki lho. Ora sedeng. Ndak met sakmu. Gak sedeng. Piye? Sedeng. Napa mau pamundhut Iki ya sedeng kok Ron, ya PNKB. Pamundhuten apa niku diwaos Mas komen. Lali janjine Lali wonten. janjine. Orek wonten. Monggo sinten? Nah, nggih, terus Mbak Diajeng bersama Mbak Tri Hasuti langsung 3. Buat diaturake para sinden-sinden Madangkara. Monggo lali janjine yuk dados.
Mas Dalang. Inggih, Bapak. Selain Yuwarti, Kirun ini baru swidak 5. Nggih. Mas Tesi 85, Mas Kadir 75. Jadi kita merasa bersyukur punya tokoh-tokoh masih nungguin kita. Semoga yang hadir kesemuanya tularan umure dawa seger waras. Allahumma Amin. malah ini 92. Sinten? Jadi saya belum lahir, wong beliau lahir sekitar sebelum tahun 40. Jadi waktu ngetoprak gamelane cek kentongan, lampune cek lampu sentir sampai Petromak. Ini pelawak juga pemain ketoprak tertua di Kabupaten Madiun. Mohon izin Pak Bupati, dari Gandul. Mas jadi kamret. Ya Mbah, Mbah Siki unggahno Mbah. Kowe iki melok ngunggahne sik. Duduk. Ketoprak. Duduk. Tampani kon dhuwur to. Gini. Ki met, ki kursine met. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Kanjeng Sunan Kudus. Sunan Kudus. Sapa? Sing diarani Sunan Kudus sapa? Anu Pak Mas Dalang. Sapa sing diarani sapa? Jenengan. Aku. Nggih. Iya wis. Enggak mboten nesu to. Oh gak. Ngono ki joget ya cek iso. Joget ngene abae. Apa? Aku mbok jaren iki kono apa aku? Lah kowe arep apa? Apa-apa arep aku ki. Wah, ya geragas. Lho, lah iki paling gagas ora ning apa-apa ya. Kenalan karo Dalange. Ya oh nggih. 90 Nuwun sewu Pak Dalang. Nggih. Nggih. Inggih. Kula Mbah Kampret. Oh, inggih. Nggih. Sing nami asli Dadi Sutresno. Hadi Sutresno, Dadi Sutresno. Oh, Nggih. nggih. Mas Tris. Rumiyin nderek ketoprak menapa? Ketoprak. Oh, campur-campur. Oh, campur. Nggih. Juragan toprak. Sandirono blajare noprak melok toprak iki. Ketoprak kula. Makaten. Nggih. Nggih. Nggih nuwun sewu kula niku umur kula nembe saithik Pinten? 83. Gak kurang ta? 83 abahe mau 83. 92. Hah? Pas. Oh, ora. 83 ditambah lagi. Tambah. Oh. 7 tahun. Ditambah 7 tahun. 7 tahun. Wis to Ben. Dadi pira kuwi? Mbuh rasa ngitung. Gak iso ngitung ta kowe? Ya alhamdulillah aku karo Sri Kuwasa diparingi panjang umur. Ki meng wis sepelan karo komet. Nggih. Sepelan. Piye, Mek? Kowe lungguh to. Rasa ngadeg kok. Anu pengen nembang niku le, Mbah. Nembang apa? Lah sing Heeh. jenengan senengane lale lala nembang niku ta? Ayo. Panas kuwi ya? Heeh. Nggih. Panas. Tasik eling nggih. Heh? Tasik Eling. eling. Wong anakku iso kok. Nggih. Putuku ki iso kuwi. Iya yo ngono ngotot. Nek ngotot ya ora iso ngomong. Nggih. Mat, kuwi ki ora kok ngotot ra ora tek krungu ora bengok lho. Oh lah, Kok yo- ngoten nggih. Nggih. Pripun saged nggih? Iso. Tapi Enggak. Gak sanggup gamelan sik. Panas mlaku. Lah wis ngerti nek Ora. panas kok mlaku. Arep nang gone kancaku. padha ditakon to, Met. Nang gone kancaku. Sepelane. Panas mlaku. Ora nggawa payung. Pun pengen dipayungi. Apa wong mati apa piye? Apa ngono kok nesu lho Ya ditakon. nesu to bang urip mesti payung iki. Nggih. Mangsamu Ora nggawa wa payung sandale dijape. Alah. Sandale diseret. Oh, diseret to? Seret. Dijape gak oleh ya? Gak oleh. Sandale diseret. Ramaane melentung. Disudet.
Ane nanai. Surabaya geger. Lah rame geger napa niku? Jauh abang aku. Surabaya Geger. Ngusi neng Madiun. Madiun. Daerah pundi sampean? Gandul. Kecamatan pundi? Pirang kenceng. Oh, lah niku kula butuh. Itu apa? Pirang-pirang dina niki mboten patek kenceng, kula butuh pil kenceng niku. Aku dhewe ora iso kenceng iku. Ah, nek sampean ra kenceng ra apa-apa lho, Mbah. Wis tau kenceng gak apa-apa. Gak apa-apa ya? Gak apa-apa. Nek karo Mbak Eca putih kelimpruk nek ya. Iya. Madiun Jakarta janji rukun. Gendang ono Mas, yuk tarik. Panas mlaku. Joget. Joget, Mbak. Makan, Rek. Semangat. Tasik titen. Tasik mboten budhek to nggih? Nggih, berarti tasik semangat. Semangat. Kula tangleti. Heeh. Seleret titik napa? Titike. Ya, Seleret titik dhuwur. ireng apa putih? Anu nek putih. Nek putih I. Oh, nek ireng. Pentorek. Seleret jejer loro. Sik to, goblok. Kowe sing lali. Jingan. Kaya piye? Seneng atine. Kok gobloke? Lah ya. Kuwi piye kuwi lho? Lah Kuwi lho. sing kleru iki. Iki lho. Wis Gampet ngono. Mengisenke. lah ya. Cek diisin to, Pak? Mengisenke to ngono kuwi. Lah ya. Lah ya kuwi piye? Dagelan ora sepen. Lah ya. Dagelan goblok. Goblok kowe. Kuwi dulure Sarman. Kuwi Sarman sapa? Salman wok. Nah. Seret, seret, Sret. titik dhuwur. Dhuwur. Nek putih, Nek putih I, nek ireng. pentorek. I jejer loro, I. terusno. I jejer telu. I. I jejer 22. Mesti cil aku terus. Padek esuk. Awake Jagone keluar. Kuwi sepelane kuwi. Sret, sret palang tengah. Ki mandek apa mlaku? Nganggo mic. Mandek apa mlaku? Nek mandek, Mandek. Kuwi. nek mlaku. Bakul kepang. Oh, iya masuk bakul Iya, Pak. kepang. Ha jejer loro. Ha jejer loro. Ha jejer telu. Ha jejer 20. Lho, sepelan kuno. Terusno, Mas. Sret blenduk dhuwur. P. Sret blenduk ngisor. B. Sret blenduk tengah. Wong meteng. Wis ya, entek ta. Semelane wis. Pak Hariwur, Pak Bupati diaturi tindak panggung. Nuwun sewu Bapak Bupati Harimurti. Harimur. Diaturi tindak wonten ing panggung. Pak Hariwuryanto. Monggo. Pak Hariwuryanto. Pak Hariwuryanto. Mbok bilih Mbok pilih. badhe nglayat kula. Urung. Tenang. Cek krungu lho. Ngono nesu. Ora Sampean ki sing sabar. Sabar. Pak Hari. Wur. Pur. Wuryanto. Tanto. Nggih. Pak Bupati monggo Monggo. katuran tindak, Pak. Kalian mbok bilih didampingi Pak Ali Mukti, Pak Mujono, monggo katuran tindak. Masyarakat Madiun sengkot Monggo Bapak nggih. Manunggal kalian para kadang-kadang seniman senior wonten Cak Kadir wonten Pak Teti.
ayo adil makmur mat pantang mundur matiun maju bangun matiun maju bangun matiun maju bangun. Mas Tesi maju, Bang Kadir cek Lucy kono. Mas Tesi kene. Lucy ya paling ora ki nuwun sewu Pak Bupati didampingi danyange lapangan Ngale kan bebas daripada segalanya. Rasa nesu. Monggo Pak Bupati. Sugeng dalu sedaya kemawon. Niki alhamdulillah hari ulang tahunipun Golkar ke-61 ringgitan tengale guyub rukun ngantos jam kalih tasih full nggih. Amargi niki napa niku agenipun wayangan boten sah sambutan ngoten Pak. Sing penting masyarakat Madiun guyub rukun bangun Madiun bisa lebih sejahtera ngoten Pak. Amin. Amin amin. Katuran nembang Pak, monggo kali Mbak Lucy. Langsung mawon niki kapalane soalnya nggih caping gunung. Nggih, caping gunung. Eling masa perjuangan kok menika. Monggo. Eling masa perjuangan. Mas Dar, pinten Mas Dar? Dindingane to Mas. Nana. Ya Pak, nggih. Dek zaman berjuang yor kelingan anak janji ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing pigadah sareng-sareng kalian Bapak Bupati Pak Mujono ya. Zaman berjuang jor kelingan anak-anak biyen tak openi ning saiki ana jarene
janji ning saiki apa lali kowe nang gunung kaca dongi serta Dalang. Nggih. Pak Bupati mesti inget ini. Ini band melegenda di Kabupaten Madiun. Menapa, Pak? Lagu yang ini pasti ingat. Copodo nelongso jamane jaman rekoso urip pancen angel kutune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat aja peteng yen dikongkon yo sing temen la opo to kanca ati kerep lara ra gelem rakoso budidaya kabeh padha pengen urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata aja padha nelongso jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat aja peteng yen dikongkon yo sing temen. Luar biasa. Penyanyi-nyanyi Pak niku. Mergo ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng. Nggih. Ulat aja peteng nek dikongkon yo sing temen. Ini pas Mas Hariwur iki tenan. Matur nuwun Pak.